Nandur kangkung sisan dipageri jaring. Oke bolo, iki mugi minggu esuk. Wis bar ngopi tapi durung sarapan. Aku meh nandur kangkung bolo. Soalnya lah aku gawe laden wis enak sekitar 2 minggunan. Wingi sore wis tak sebari rabuk lah. Saiki arep tak tanduri ngono ya bolo ya. Iki aku gawe anu sik bolo. Cagake sik sing tak ge pager nggon jaring ku lho bolo. Pring siji ki tak sigar dadi papat, dadi tak pondok-pondok dadi papat. Aja lali disisiki ben ora kebeler. Lah iki ladon iki tak sirami sik bolo. Soale ngene aku ki wis 4 dina ora udan, terus lemah iki garing tenan ngene aku ki. Ngene aku ki lemah abang ki lho bolo nak. Terang sedina wis atose ra jamak. Ndang wis rampung lah aku nyirami iki aku langsung anu bolo. Ngeruki lemah kuwi nggo lendho biji-biji benihe kuwi winae kuwi tak urugi kono kuwi bolo. Lah iki reti-reti aku wis rampung bolo, wis tak sirami meneh ndang anu ben anyep ngono ya bolo. Bar kuwi aku langsung njikuk pring sing tak sigari karo tak sisiki mau. Arep tak gawe cagak jaring ngono ya bolo ya. Lah iki langsung tak pasang sik sing sisih kidul kulon ngono ya bolo. Lah iki lemah nggonku ki jan atos tenan dadi mau tak siram sik. Bar kuwi lagi tak tutuki ngono cagake bolo. Lah wis panas ya jamak iki aku leren sik bolo, leren ngopi sik sedilit. Bar kuwi lanjut njikuk jaring bolo. Iki jaringku ki lek tuku wis tahun ndak ini bolo. Sing tahun ndak ini kan kene tak tanduri lombok. Lah saiki wis kebacut tak tanduri pung sing sisih lor. Lah sing sebelah kidul ngono tak goki kangkung genti bolo. Lah iki reti-reti aku wis rampung ya bolo lah aku masang jaring. Pokoke iki lah aku masangnya tak krekep semubeng sak wite pohon barang dadi sak kotakan iki ora nggo anu tok lho maksudku ki ora nggon kangkung tok tapi tak keliling mubeng ngono kuwi. Iki alhamdulillah wis rampungan bolo, aku arep leren sik. Ya muga-muga wae kangkunge iso tukul subur ngono ya bolo ya. Videone teko kene sik, aku tak lanjut ngopi. Matur suwun.